Iya. Wah, gayeng ya Mas ya. Gayengnya kaya ngene lho. Iki urung sing galak lho iki. Urung sing galak engko isian. Ya. Diucapkan dulu selamat siang. Selamat siang. Bapak Ibu, Mas Mbak. Pokoknya selalu kita himbau ya Mas. Untuk tetap menjaga keamanan. Pokoknya ojo ngasih eneng geseh. Peringatan buat yang memakai busana warna hijau. Hijau. iki incimane iki yo senengane warnane hijau lho. Senengane sing warnane hijau. Mbak Putri. Pripun Mas Rizal? Lagon. Iya. Agemia sepene swasana dinten menika. Nggih. Dipun caosi ninggal katresnan ya Mas yo. Monggo di saos sing gampang-gampang riyen. Oh iya. Oh saya lagi dari bende. Oh bende. Ini untuk kesangkan Mas Danu. Semangat sekali ya pada iki acara hari ini ya merti dusun iki ya. Dusun Muntuk mulusan. Apa ning won palian. Ya. Pokoknya dongane muga-muga sampean sepindah iki. Oh iya. Goyang ya semuanya yuk.
Bali bisa kumpul koyo ing bumi jaranan tahun nono winda ono ing bojo ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae Ojo lali bawa tepuk tangan ibu bapak ibu matur nuwun oh ninggal katresnan sampun Mbak Putri Ya, nggih. juga diselingi tadi ada atraksi. Jata saking Wah, Jan. kok tak kira sing dipukul wonge jebul watu to ya mau. Patune lho aku ya wis Pas aku pas-pas lho, tak tratapan pikir aku, wonge lho. nggih. Iya. Ini sementara belum ada permintaan lagu. Dereng. Monggo sing Apa? apa? Lilo. Lilo. Oh, iya. Saya ke monggo Mas. Sesuk Sesuk. Mas sesuk ya. Urung ya, digantos ini Mbak Put. Napa Iya, iya, liyanipun iya. monggo. anu Mas, mawar biru. Mawar biru Iya, tuh, iya. metes. Dikei sing klasik-klasik riyen. Klasik-klasik Kok dulu. rada sore kayak dangdutan. Ayang-ayang. Wah, jan saiki ayang-ayang mlebu ning Jatilan. wah. Nggih. Ayang-ayang. Oke, ya. mangga dipun pinangani. Mboten butuh keyboard Mak Ti. Jalur umum apa jalur BPJS? Ora jago keyboard. Bu, ayang-ayang jalur umum napa BPJS? Yes. BPJS. Wah, ditanggung pemerintah. Pemerintah, apa jalur dana ya iso. Iya. Monggo. Apa kiraan? Ya. Iya iyo iyo iya iyo. Metes sing waspaku. Ora tega. Aku titip rasane ngatiku. Ninggalake sliramu priya idamanku. Masukin Mas Rizal. Tansah katone semu awe-awe rasane
wekasan mung welingku aku titip numpang mawarmu Ya yo yo ya yo. penono oh ya sing was aku ora teko rasane ninggalake sliramu kaya idamanku Tansah katon esemu gawe ame rasane ngatiku ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyono ora ngira yen ngene dadine salah salahe kowe dolan wae ora aku kudu melu dereake romolan nikuku oleh ning desaku golek kluntunge. Oh alah. oh ya kecer Oh, sesuk ge nggo mluku nggih, Mbah. heeh Heeh, men hasilnya panen Hasilnya do panen melimpah do ruang melimpah. mulusan Oh. kene, Mbah. Heeh. Hehe, wis entuk kluntunge. Masa Daud? Wekasan mung Eh, os. aku titip kembang mawar biru. Gesek-gesek. Open ono minangka tandha katresnanku. Oh, oh. Ya oh ya. Ya oh oh. Ya. Weh. Ya. Seger, Mbah. Seger, walah, Aku lah, yo lah, kepanasan jane, Mbah. Saya panas ya kene iki, Mbak. Oh, nek ngene iki ngejo kungkum iki jan seger tenan sih, Mbah iki. Ditarik riyen napa salah lagu melih? Tarik riyen. Oh nggih. Oke. 3 2 1 sekar kinasi. Dinase. Col. Hush.
ora lunga saka nggon banyu lho. Wah, jan. Ayam kayaknya banyu. Ayam ya, Mbak, ayam Iya. ya. Ayam dong. Ya. Hihi. kendangane, Mbah.
Apik Mbah kendangane Mbah. Apik. Ayo. Weh. Jinten pundi Mbah? Oh nuwun janur. Tung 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 tung. Mbah ojo penekan Mbah. Os. Mbah, ojo dhuwur-dhuwur lho. Yuk. Oh. Oh, Mbah. Oh, larak benake kok ya. Ada menang racing. Arak pasang tenda sih, Mbah. Menang racing, Mbak. Ala aja nyolot tuh, Mbah. Yuk.
mangukutone gunung lawu kebaban pariwisata dina minggu kudu putih asesojo balik kembang ombak takkan brojokan sewu jejer riyel kang padha lumaku jawil jinawil karo mesem guyu nyampe Ayo. Mantuk, kayak ngarit, Mbah. Waras. Delay. Penak lho, sone penak lho. Yuk. Os, abit. Ayo Mbah, mantuk Mbah. Yo sembuh. Sos. Kaos ijo. Oh, lah iki. Kerudung ijo, kaos ijo. Kayak nyudingi rona tuku pop es, Mbak. Tuku lho, tuku pop es. Tuku pop es. Ya. Ya.
pengrawit kita. Sakwene sih semangat. Iya. Kok rada Iya. rada kemeng kok kan. Sekarang ya Mbah Tek ya jembenglur sekali. Terus Oh, ya. wadah. Kecer kabeh. Kecer kabeh. Yuk. Yuk yuk. Ya. Bablas angine. So. Tolak angin. Bablas angine. Oh ya. Ya. Sarapan apa kowe mau Mas Rizal? Ora sarapan apa? Semangat banget loh. Ijek sithik. Oh wis ilang kabeh. Wah lah kae ijek sithik. Nggih, menika babak kaping setunggal sampun Mas pun rampung kae sik setunggal kae wis ben. Beda meneh dhewe. Heeh kae wis rampung lho Mbak. Kowe tali ora ditambani lho Mbak. Iya. Simbah ngersake lagu napa pripun? Iya, ya.